Ya jajal entahane tok, Nduk. Senggane. 1 2 3 bareng kabeh. 1 2 3. Mangupan jenere Rasulullah menawi kula lebet nyuwun pangapura Jan kompak ya, Nduk, kompak. kompak napa kumpik Nadyan to lagi awor ana wengi iki. Nyatane ya jalan. Iya, Mak. Pangestumu. Mangan kupat janure wis tuwa menawi kula lepat nyuwun pangapura. Jan mbah-mbah biyen ki kaya ngono ya, Nduk. Heeh. Nek njaluk pangapura isin lumantar senggaan ya iso. Lak ya ngono kuwi asline biyen ngene lho, Nduk. Mbok menawa ki eneng sinden karo panjak sing padu. Sinden karo panjak sing padu piye? Panjake ki arep njaluk sepura ki isin. Terus dadi senggaan mangan kupat janure wis tuwa menawi kula lepat nyuwun pangapura sindene nyauri. Iya. Nah. Mangga. Umat dan sate. Ki ya senggaan sing mawa pitutur kono. Ngono. Ayo coba garingan. 1 2 3. Yuk. Laku dhisik ora ngenteni Digawe becik. ora ngenteni aja ngono kuwi Mlaku dhisik ra ngenteni. Digawe becik ora niteni. Aja ngono kuwi, ngono. Ngono ya, Mak. Dikai ati ngrogoh bangkean ngrogoh sirah. Ya ibarate digawe becik ora niteni iki ora sumbut kalau nek jaruk utang kok, Nduk. Nek nagih karo leh njaluk kuwi jan ora cocok belas. Wayah butuh ngono raine pucet. Wayah ditagih raine malah abang. Malah genti nesoni sing apa nagih. Kaya ngono ya, Mak. Mangkane Nduk, dhewe iki sak bisa-bisa ya nyingkiri utang piutang sebabe apa to, Nduk? Mbok menawa kekancan iso rusak babakan rong perkara. Babakan rong perkara kuwi apa? Nek wong lanang kuwi godane mesti eneng. Godane nek cara bahasa Indonesiane kuwi harta tahta wanita, Nduk. Harta tahta wanita. Nek cara dik bahasane Jawa kuwi bondo dingklik karo wong wadon. Kaya ngono. Bondo ya kaya sing tak singgung ana sore mau mbok menawa utang piutang kuwi ngrusak kekancan kuwi merga perkara duit. Maune runtang-runtung ngalor ngidul basa duwe utang ora sanggup nyaur ngerti kancane klebat ngono ya bingung lah golek nggon delik kan. Ngono ya, Mak. Kalungguhan. Kalungguhan kuwi kaya dene dadi bupati, dadi ketua. Ketua apa wae. Sok kala mangsa ketua takmir kuwi lho dienggo rebutan kok, Nduk. Ngono.